akhirnya pekerjaanku wis rampung. Aku arep dolan, jom melu. Oh iya, tak panet sih mbok sik. Mbok, aku arep dolan ya. Yo nduk, hati-hati yo. Yo Ham, arep dolan nang ndi? Wis, melu bae, Jo. Jo. Sri, kadi ndi kowe? Kadi warung arep ngendi kowe? Arep dolan ning omahe Joko. Oh iya, aku tak melu. Joko, Joko, Joko. Kok, Joko? Konco-konco, ayo padu mlebu. Aku sibuk dolan nang dhewe-dhewe. Lah apa kok? Saiki HP-ne dolan. Ya, kanca-kanca. Kita minangka generasi penerus bangsa kang apik lan sae. Kudune kuwi kita bisa njaga lan nglestarekake budaya tradisional. Aja goro-goro telan teknologi iki. Dadi dhewe ninggalke dolanan sing nang Indonesia iki. Wes, ayo saiki podo dolanan bae kabeh. Yo, kanca-kanca.